Selamat pagi, dulur-dulur. Assalamualaikum. Jarno ben riwi-riwi. Nah, balik mana karo aku? Mbak Dutnis, gendut manis. Nah, kali ini saya mau review masakane kakak. Masakane kakak iki ono pecel sambal tumpang karo bali ayam. Nah, iki ya lho kape tak review. Aku njaluk sarapan akhirnya. Aku mang ya masak lodeh manisan. Nah, tapi aku njaluk sarapan enak. Isu-isu mangan sego pecel iwak bali ayam. Asline sego pecel iwak peyek tok ngono wis enak iki peyeke. Nah, peyek wis enak ya lho. Isu-isu wis udan ning kene. Iki udane wong soge, wong gak nyambut gawe iki udane. Iki lho lho enak iki. Iki asline bungkuse godhong iki tambah sip. Tak ning desa ngono wis isu-isu golek sarapan sego pecel. Pak Farah teh anget. Nah, iki ya. Ning kene ana tumpang. Terus iki ana. Ya. Ana apa iki? Pecel. Gak petak itu ya lur, enak apa ora? Tidak tahu. Petak pincuk ini, ben eling nang deso. Sayure ono jambah karo godong turi. Tong turi ya lur. Bumbu pecelnya krosok, enak. Bumbu pecelnya juga bumbu pecelnya juga itu kok deso. Enak. Ini khas Kediri yo. Nggak nganjuk. Pokoknya laku nganjuk Kediri mesti tukue sego pecel 3000. Ning kene gak ono. Campur ya. Campur. Ini emang aneh desa bisa enak lho. Kepecel. Wah, kayak taruh tempe goreng sih ya. Tempe goreng di tepung. Ya enak. Kalau enak bali-balian tak Surabaya ya enak. Bali tahu, mbuh iwak daging, mbuh iwak kebo, iwak jaran. Ombaknya ngangkau luka. Saya gambarin kayak lekol kah? Enak ya. Pedasnya pas. Sambil tumpangnya ya enak. Wes kak ngalai itu kok. Sing dodol nang desa. Ngene paling tumpangnya anu. Tak ngarani angger ngono wong gawe iki resep teko ibuku. Almarhum ibu. Ngombene es susu. Kenutan ngombe es. Es susu. Nyepres kabeh. Iki sego sithik ae. Mas kok pecel sego sithik ngono wis luar. Biasanya nang desa iku ana mie karo kering. Kering tempe. Ya sih. Nang mbati mau tangan. Ponakanku dodolan es. Tadi cuma tuku es ning ponakanku es. Susu
susu coklat. Wis padha andok nang warung. Enak. Mangan diawur-awur ya. Yo sip. Masih nang desa temen lho. Alhamdulillah, wes mari mangane lur, wes entek, enak, nikmat, delok entala yo. Lho. Karep bungkus tok iki. Oh, wes tak. Niki adikku gawe mie lur. Mie kayak pentol. Mie kayak pentol. Iki mang aku semari mangan. Wis warek alhamdulillah rabbil alamin sik isuk mangan ya lur masih yo sego pecel jaluk eh. Wis teko kono ya lur videoku semoga menghibur kalian yang ada di sana aja lali ditutul tombol abang yo ewangi aku ya lur ewangi yen cepet subscribe 1000 subscribe wis teko kono ae jok lali di like, di komen, di subscribe. Assalamualaikum. Semoga bermanfaat videoku menghibur kalian yang ada di sana.